Jadi kula jenengan sedaya niki termasuk pentingnya kula jenengan sedaya sregep ngaji. Sebab kula jenengan sedaya niku anak putune Nabi Adam niku makhalul khata wa nisyan, papan panggonane salah lan lali. Nggih napa nggih? Nek karo Gusti Allah akeh elinge napa akeh laline? Halo, akeh elinge napa akeh laline? Akeh laline. Nek karo duit akeh elinge apa akeh laline? Karo duit akeh elinge apa akeh laline? Akeh elinge. Mula nek urusan duit mboten perlu dielingke. Aja meneh duit sing ning omahe jenengan, teng dompete jenengan, wong duwite jenengan sing dijilih tanggane jenengan wae eling. Nggih mboten? Nggih mboten? Nggih. Tapi nek eling karo Gusti Allah, niki nek kula jenengan sedaya mboten eling tinilingan, eling tinilingan ya ketemu ngene iki. Nek mboten eling tinilingan gampang laline. Termasuk sing ngomong. Sapa sing ngomong? Sing ngomong sapa? Lah mulakno kula gen eling sowan panjenengan. Dadi kula sowan panjenengan ngeten iki. Asline kula ngelingke awake dhewe ning jenengan melu kelingan. Mula